Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare murid Ustazah kabeh? Sampun laksanaken pagi emas? Alhamdulillah. Ana ing pasinaon dina iki awak dhewe sinau babagan geguritan. Nah, Ustazah duweni pangarep-arep muga-muga bocah-bocah padha bisa memahami isi geguritan. Nah, apa iku geguritan? Nah, supaya bocah-bocah mangerti, coba gatekno geguritan iki. Ngibadah dening Khofiyah. Srengenge lingsir ngulon. Lakune katon alon-alon. Keprungu bedhug ngumandang. Swara adzan ngajak sembahyang. Nandhake maghrib wis wancine. Kabeh pakaryan dilerenke. Ayo ngibadah senajan awak sayah lan lungkrah. Tinggalno urusan donya kae keprungu timbalane Gusti Maha Kuwasa. Nindakake kewajiban aja nganti ketinggalan. Amarga kabeh ana piwalese tembe mburi lan akhirate. Nah, kuwi mau tulodo geguritan. Saiki bocah-bocah wis padha mangerti ya geguritan. Apa iku? Geguritan iku padha karo puisi modern utawa puisi gagrag anyar. Geguritan ya iku salah sijine jenis karangan sastra Jawa sing dikarang kanthi nengenake rasa kaendahan. Bocah-bocah sing Ustazah tresnani, geguritan iki mau isine ya iku menehi pengeling-eling kanggo awak dhewe. Allah iku Maha Kuwasa. Allah iku Maha mengawasi. Nah, awak dhewe kudu sregep ngibadah amarga apa sing awak dhewe lakoni Allah mangerti lan Allah preso kayata ana ing Al-Qur'an surah An-Nisa ayat 1. Nah, artinya sesungguhnya Allah Maha mengawasi kamu sekalian. Uga ana ing Al-Qur'an surah Al-Ahzab ayat 52 artinya dan adalah Allah Maha mengawasi segala sesuatu. Mula nalika ana bedhug adzan, krungu swara adzan iku wayahe salat ayo dilereni anggone tandang gawe utawa dilereni aktivitase. Siap-siap ana ing masjid, siap-siap salat berjamaah. Amarga Allah kuwi tresna marang hambane ingkang sregep ngibadah, ingkang tumindak becik. Nah, tumindak becik iku kudu diiringi saka budi pekerti ingkang luhur. Budi pekerti ingkang luhur kuwi sedaya tindak tanduk ingkang sae lan natrapi paugeranipun agami Islam. Salah sijine budi pekerti ingkang luhur yaiku awak dhewe kudu duweni andhap asor dening tiyang sepuh. Umpamane unggah-ungguh murid karo ustad-ustadzah, uga unggah-ungguh marang wong tuwane dhewe, bapak, ibu, para tangga, karo wong liya, ora lali karo kanca-kancane. Nah, menawi kita saged mbiasakaken budi pekerti ingkang luhur ing ngendi papan lan panggenan, awak dhewe wis mesti bisa guyub rukun lan tata tentrem. Insyaallah tindak tanduk lan ngibadah ingkang sae menika dipun presani dening Allah lan angsal ridhonipun Gusti Allah. Amin. Anakku sing sholih lan sholihah, semene dhisik anggone sinau babagan geguritan, Ustazah lanjutke ana ing pertemuan minggu ngarep. Bocah-bocah bisa nulis isi utawa ngrangkum materi saka video iki, tulis ana ing buku tulis, disinaoni lan dipahami.
Ustadzah pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.